Tiangnya sampun ninggal. Nggih sampun nggih Mbak nggih. Nggih, makasih. Iki oleh bantuan teko Londo. Iki semisal. Bantuan teko Londo. Londo. Heeh. Belanda. Iya, ya ke Belanda wis padha ae. Wis. Terima. Matur nuwun nggih, Pak. Ngomong, umurmu pira? Wis umur mrene? Pun Umurmu pira? Anu pira? Pegawe apa? Swasta. Ya wis. Jenengan asmane sinten? Putar nih. Sutar. Umure Umure enten 70 paling. 10. Megawene Mekain muter-muter. Nah, iki angsal sumbangan tiang sugih teko Londo kanggo jenengan. Tiang Londo mang dongane muga-muga panjang umur. Panjang umur Pak nggih, muter-muter napa-napa. Pak sampean kene men ketokne. Nah, iki sumbangan geng Londo. Namine sinten? Nah, umure Umure 70 ngono. terus megawene Damel iki oleh Ten griya kalih sinten? kali yosane. Nggih pun. iki angsal bantuan geng Londo. Iki dermawan geng Londo kanggo bantuan jenengan. Muga manfaat. Dongane muga-muga wong sing kaya iki diparingi panjang umur, sehat walafiat, rezeki barokah. Mangken mon iki. Oleh bantuan teko Londo. Sampai nunggu piro? Tenggaso. Nek kene dhewean. Nggih. Terus megane apa? Dulu. Soalnya oleh bantuan teko Londo, muga-muga sing bantu iki diparingi panjang umur, sehat walafiat, rezeki barokah. Siap terima ya. Umure piro? Dosa. Iki bantuane mung terima. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Yes. Pun. Assalamualaikum. Bang, namanya sinten? Sing banter, Mbak. Semi nggih. Umure 70. Megawene nganggur. Nganggur, ora apa-apa. Kali sinten mriki? Jamban. Niki jenengan nggih, jenengan niku oleh bantuan yang dermawan King Londo. Niki bantuane emang terima nggih. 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 Nggih terima kasih ngoten. Amin. Amin. Nggih. Amine sinten? Yati. Umure pinten? 120. Masyaallah, 120 sehat. Amin. Damele napa? Siang bulu sakniki nganggur. Nah niki angsal bantuan Nggih. yang dermawan saking Londo. Londo. Nggih, muga-muga diterima paringi sehat lan Amin. berkah. Mang dongakne wong Londo sehat. Wong Londo sehat. Mang dongakne tiyang Londo saged Nggih, sehat. menunggu paling sehat. Niki Mbah diterima nggih. Nggih, kula terima nggih, Pak. Ibu, matur nuwun. Nggih. Mugi panjang umur. Amin. Sehat. Amin. Amin. Matur nuwun nggih. Nggih, kula nuwun.